Arabnya dia macam mau mending wayu. Iki lo Mas, Arab arisan sedulur ta yo. Kan jelas Mas. Oh, mai kita. Sedulur ta yo. Ora, kulon kulon to, main ono apa tadi? Yo wes. Arisan cinta ini iki wis WA foto nan. Yo wes, hati-hati, ha. Mati kat mang, mau peraro. Lah terus piye iki banyu nentek lek kudu cewa kate opo? Terus mbe aran sak karepmu kono opo kok nggih, penting resik. Beh, sembarang yo lek ku cewa. Sembarang iki sak enenge nang jeding. Barang karepmu. Iki tak ngecewa apa iki sae nang iki ya. Iki kaos iki ya. Tak ngecewa. Ora eneng kok ngecewa kok. Mantap. Cek, dicek nang kene ya. Lego, mantap, wes. Saiki budal arisan. Lego. Wes. Wes. Ya. Wes budal ya aku ya. Ya, wes, hati-hati. Ya. Kira-kira ngomong mah arisan
enak ya ngopi ya ini tapi ini kontak enak salin mantap ya panci kuning gede ya salin aja deh tapi enggak enak ya kita lagi orang-orang berumpah ini si resik kita lagi ambunnya kok gak enak ambunnya kok tai kayak iki rasanya kok tinggi cewek lap mang ini oh